Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangun bangun. Loh, potong lu. Bangun bangun bangun. Bangun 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 bangun. Kok enggak turu? Piye cukur aku sekarang? Potong dhewe aku wae kono tenan bu fulet fulet to. Ya langsung potong kok. Wekene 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 wekene. Wekene lho. Kamu seharian tidak rongol kemana? Tidur. Kok turu? Nyapa turu? Kesel. Kesel apa? Kesel. Aku kesel. Menungso aku ya bisa kesel. Wes man. Hukum. Sudah okay. Makan? Mak aku masak pindang. Terus? Beladur. Kamu lapar gitu? Ambil tami mas. Botak loh. Mulai tukul. Kok peteng lampune? Kamu kelihatan glowing nek peteng. Iya. Sik toh. Oh iya, kamu dapat duit tadi 100.000. Ya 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 ya. Alhamdulillah ya Allah, aku dapat rezeki lagi. Duit terus entek duitmu pirawe didik pira saiki? Tak takoki. Iki mau itu orang nonton gue ki. Oh iso, hepeh mentas e cuwo. Wen tok duit piro? Apa? Wen duit piro saiki duit piro? Lha iki sik. Piro? Dia mau tak petang tuh mas obat, es krim. Kalau delok kae Pak. Piro? Iya lupa aku ngono mas. Piro to? Iso to. Sik 200. Boros. Boros apa? Aku ki jajan apa to? Enggak semua. Enggak. Aku ora tuku apa-apa di sini ini ngomong gak metu blas. Memanjakan diri weh. Kayak aku ngono kayak aku nglesat yo. Apa nglesat ra ketok ning-ning di. Hilang. Hilang. Mingga hilang lah. Aku lo WA lah hilang opo wong aku ning omah. Lah yo WA bumur, turu wong gak gelem tangi mbuh nyapa. Lah sama salah yo ora golek yo. Aku arene tapi ben no, ben istirahat. Ah tak juga jane tapi ben istirahat lah. Sik apa. Padahal aku iso tangi to. Ngomong ora bales yo tak gedor-gedor. Loh. Iki loh. Kok sapa iki? Kok wong. Terima kasih, Mas. Mati wong lanang sing kei. Yo yo itu yura. Wong lanang. Bumur juga dapat. Bumur. Lulur. Eh yo lo pak aku nek. Nek yo sok duitmu kok receh ta, Mas? Receh ta yo. Anu e, untuk titipan e bumur 100.000 juga. Iki wong edok nek sing kaya bumur. Mbak Lucy yo. Bukan. Bukan. Pesan. Mesti kaosnya jersey. Kaosku ngeri kabeh kok, Ben. Ya semua ya. Mbak celi ya mari ngono ta. Bumur. Pak aku demo ke sini dong. Pakmu. Yo, tak sono tak sono. Ya ngene gede ning rokoke ngono. Wah, maaf, maaf. Kayak iwak koi ngono kene lesu ngono. Piye, piye maaf apa piye? Kar terus. Piye? Ya maaf-maaf kayak sama. Ya piye jajan, Ci? Ndang. Ngono lho, pokoke maaf-maaf wong e. Ya piye maaf-maaf. Ya maaf-maaf, ya maaf-maaf to. Ndang jajan piye to? Praktekno ngono dipraktekno ben ro. Ben karo kene ngene. Ngene ambekane sesek nek maaf-maaf ah ngene lho. Ngono. Piye? Lah ya terus ngomongne to cerita kok iso tak seneni terus ngomongin orang rokok kok. Niki bumur untuk titipan kok Mbak Ari 100.000. Terima kasih. Mbak terima Ari. Kasih. Apa sawana ni pina nyana ni. Mbak Bu ning kono bumur. Ora gek mulai angke titip bibik Sam. Wis sapa tak ngene iki aku. Ngene ngono. Sapa lali aku? Suren. Delok mak rambutnya delon. Apa? Eh, jalan tuh money lah. Buat cukur kan, Tata? Gih.
Lek terus kok enek kerwake mburine opo? Lah yo jantung mau iki dalan celeng. Wah, udah cakur celeng yo. Lah keput pipa wis ro iki, delon bar sore terus enek sro ngono loro. Wis ro kuwi. Cakur karo celeng. Apa? Dicakur karo celeng. Tapi suwi ya rambutmu iki? Suwi ya. Sasi. Ya ngono ya ngene lho. Heeh. Kuwi ro dowo-dowo. Maskernya tes dowo. Gum. Podoi. Bu senen iki. Wah, kok ae. Sakit semua bapak ibumu ya? Hmm. Sedih kamu? Sedih. Kagak ada yang gremengin kamu kalau sakit. Omong semua tuh tongi klambi. Andi, tak ora deh. Pak nutup lawang tak nutup sendiri. Nunggu perlu ke metu aku. Enggak mau tak letak. Macak ngalah bosan lo ke metu lu piye? Ben istirahat esok yuk kena tong nang. Semua apa nih tuh? Mungkin lu guna apa ya mas masih gumbunya aku? Lo sejarah lo. Wow. So lunggu kok. Lunggu kok. Pahit diri. Tapi. Duh, pernah. Itu ketes atau? Itu gak rapi tau, sungguh dia pernah tau. Iya, ini gak kan sungguh dia rapi. Kayak kok seret kan kan lo. Lah cukuran banteng lo. Lo sangat cukuran lo. Kagum deh. Biasa. Yo. Kagum aku. Kagum aku ya Allah ya Allah. Cukur nak nak cukur ning ndi? Barber shop. Madiun. Wito. Wito. Ono nang telagan. Telagan. Cukur ya to padha to. Oh ning anu to sing anyar ya, cek dhewe. Yes. Tapi ngono lho. Tapi enggak. Sing mriki kurang rapi. Kowe tak syukurno polban. Sak mene lho set ngene iki. Apik. Iki ndawakne suwi kok mbok cukur ndek. Cepet karo rambutmu ben gak rusak. Kok wis ngene curly. Dek awan ya dek isuk. Dek isuk. Takut turu terus. Aku mah tangi to. Terus tapi adus tau ya? Adus, keramas, terus aku turunnya. Terus kurungu mae pae mulai tanggung degan. Dibuka degan pae. Terus artangian konten. Gak iso nemae empat bentuk turu ae. Terus aku turunnya wae, turu. Meski mau mae kan art makrim kan ning dhuwur tata konten. Terus lho, apa aku kok ora nampak konten serasa. Halo sih. Gak malas sama iki pengen lagi capek nih, lagi pengen lagi capek ya wong nek lagi capek aku dhewe yo ngono kok gak ngetok sino pengen aja nonton tapi kekuatannya habis ya ora tuku kekuatan nempel bensin ayo ngene ae ya nimuk kaos tak sawan katok tok ben curly katok. Astagfirullahaladzim, ya Allah, Mas Andi lo turu ya di bengi ngiler lain ora lah nek ngomong, nek ngomong, iya. Nek ngomong iki kok tenan ya Mas. Digugah wis ora gelem. Isin soalnya tos. Salah ya to. Iki ngono iki. Turu nang kono lho di bengi emperan wong lho. Lha ora kok sok omong-omong nek berlebihan kok. Turu nang emperan lain. Mereka ayo langsung pindah ke mulai. Gak, saya ini kuno terkar. Pair ngeri ngesikat besek itu berada di celupan malu. Sakit malu lah tentu. Biasa ngepel kamu? Ngepel apa? Oh, aku orang ngilu kok. Ada fotonya? Dang. Tenang aja, tak upload ya. Orang ada ngomong loh mas. Jadi saya juga kasih. Orang ngilu kok ngomong ngilu. Ini aku kenaan kok dikira tenanan. Enggak ro kan dikira tenanan. Gemuk wis saiki. Kadang gemuk kadang anu piye to? Ya ketok muka. Gemuk. Mas justru aku nggih ketok nggih klambi mlebet iki kudune ketok kuru. Tapi ah, aku punya es krim loh. Kamu enggak mau ya? Es terus. Tumbakak tuh kok es. Aku beli es krim tadi segebok. Masuk? Iya. Soalnya aku pengen beli es krim, beli obat. Aku mau nimbang, Pirono. Piro?
Pira mas, papa telu. Sumpah. Demi enteng banget apa-apa telu. Yo, aku kaget. Kok enggak sih kok timbangannya? Saya ketelu atake. Oh, enggak, kok timbangannya rusak, Mas? Ya rusak, ra mungkin papa telu ya. Oh, tapi aku dene kan timbang ning kono wi, 50 malah. Lah ya enggak mungkin we nek. Terus aku nimbang lah kok malah. Tak timbang pe pindho aku timbang. Ya tak ayo, berangkat kok gang nyantai. Entut. Artu kok apa? Mbak makan. Mama masak kaya enaknya, mama masak ini. Ya udah, kita makan mbak. Oke. Kita aja mbak sedih dong. Ayo. Yaudah, udah ganti kato. Ayo. Yus bro, pokoknya intinya Geraldine takjub karena cukuran celeng. Terima kasih.